Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Sirai cemot. Padahal wis turu, guys. Darah naik nih. Kima bertuku wajan, selimut, rambang goreng, kertas kado, es krim. Pengadu, guys. Kan mak wis anu. Wis buah mangsa rijing. Rokok, gula, beras, kue. Wong desa ki pancen ribet, padahal sesuk ya gawane ki ya apa dijolno dhuwit, tapi tukokno gawane didolne mati, gatekno dhuwit neh. Kita tuh kok selimut pemirsa rong pasang, kok gue nganten lanang, gue nganten wedok. Ih, sampai orang rewang pemirsa. Besok, insya Allah. Alah, muntahku. Tak tuh kok noluru. Wajane mak iki bolong sing bunder. Wis tak tukokno neh. Sak jajal iki brembang gorenge sirah rem. Nah, apel tumbas, guys. Jambangnya tadi. Tak polisi loh. Selamat menempuh hidup baru. Hei, Mbak Denny Ois. Yo bingung guys, apa ngadu apa yo bingung. Wah, yo. Selimut dan anget kayak ini. Mau kayak apa tak? Tak dua wajan gitu. Wajan mau enggak. Selimut itu tiga kemulan berduaan yang BN tujuh nih. Kikuk, kikuk ya. Kikuk, kikuk, guys. Apa tak tukar nak kambi? Kambi baju tidur kok. Terus gue ternyata satu cukup ya. Gak ngerti ya cukup, aku ngerti ya kurang. Terus tumbas dua. Orang bukan Den, HP ini mati man. Makanya tuku HP anyar ini lagi nyelengi ini nyelengi gue tuku HP itu loh guys. Enak aja nih. Oh nah lah. Oh ini HP yang duwe ini kok yang ngel ya guys ya. Tuku HP iPhone yang regane 4 juta lah apa ya guys. Tolong di komen. Ponakan kok ya tutul HP, Mas Dimas ya tutul HP. Tutul HP kak, yes. HP sing ora goyang-goyang ngono lho, kayak ya apa ya guys. Goyang bundet, goyang bundet. Yang gendet, yang gendet. Aku di mana? Kau kan masuk untuk makan malu ijaz tengah hari.
pokoknya gak mau ngomong. Kalau itu emang garap, garapan ini lagi pemirsa. Paling gue mulai suruh. Ini kan kayak iso mlengket-mlengket. Buat kata. Iya, Mak. Kakak kira kayak nek solasi gede gredek. Cilik iki. Iwil iwil iwil. Rada bar. Nang Pak Terno. Cang wangu. Gak sih, Sok. Tak terno saiki. Wong ape pamer. Penjaluk iwak mbah pi. Genah ngene dulur-dulurku dhewe. Ae setoma le. Ada krono aku saiki. Apa kok gedhe menapa ki? Selimut. Biasanya tak kek siji ki tak kek loro. Kok ben kemulan wong loro ki kiku. Kiku. Ya piye nganten nanyar? Nganten nanyar, guys. Nanyar, kaya nganten nanyar, guys. HP ini bosok, guys. Panas alias mongot. Lagi untuk 5 menit ya, wis. Biar biar kaya listrik kurang setrum. Selamat menempuh hidup baru. Sempung mau gini, jadi betok. Jadi catet, mau gini. Ini digawinnya. Aku dilengkas, nek. Ewa sunat, gak ya. Lah, aku nek anakku lanang, gak ya. Wes ewa sunat, lah. Wes kelas 5. Mungkin ini tak kendali. Nek sak omah ini, guys, ya. Wah. Asine iki buwe ya siji. Kok karo ngadu-ngadu lah. Wong kene carane ngono. Cuk padha nembek carane, guys. Penotone ya mergo ya siji. Ngono. Lagi ya, coba gak loro guys, aku tetep mendarat, tetep rewang. Ora konsentrasi aku sampe bingung aku. Guys, gue cekot-cekot. Korok lu, listrik ya, Mam. Listrik iki kak, gimana ya mati lampu lah gitu mas. Sauwen, mana nak kau telung jam. Iya nih podo mekan, bungku mati dewi. Lah, terus barengono, terus barengono guys. Cuotek nona, jeblek, terus dipateni bi, pak e, lalir kak no. Apa karena nek pulsa ki ngono lah pemirsa. Orang degaging. Soalnya wong-wong ki wis padha mekan bonku mati dhewe. Toel pun bakal servis. Untung urung teko kene. Lah bakal servis ngomong ngene kok jeglek noneh, kak noneh tak jual. Lah aku ki apa wifi lah pemirsa. Wifi niki kak kandel nang omah ngarep lah. Iku nek orang ndang mekan anak-anakku ya bingung. Ceklak. Gua malah yang keleng-keleng di main. Lah wong wis listrik diwi-diwi kayak ya kudune
nenek mati salah siji berarti bermasalah. Wah, malah malah kau main besok. Sirah aku pelang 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 badan aku naik langsung menyut. Tak tenang no guys, kita harus tak umbin. Dipancet malah dasku ape kopior rasanya. Aku pemirsa. Cek duit mbak jenis ya, jelas lah. Jadi cek ini lagi. Cek nasi. Kita nandir ya, nandir apa kukul. Rapi kukul ya wis. Terus di beno. Ya her. Terus, nek ngomong terus piye guys ya. Yuk ini bapaknya cek misanan mbak mae. Abe aku wis minduan. Minduan iki cara ngono piye le guys, aku yo ora arep cara minduan. Itu kuwi iki dienggo nek jangan-jangan sop to, kok ditaburno piyur ben enak. Pak kan sering masak sop, dadi ini yo cukup brambang-brambang goreng. Soale sesuk anakku apa enak acara 4 sehat 5 sempurna kuwi apa pemirsa pamane? Kondu bekal susu buah terus apa nih guys, nasi lauk sayur susu buah gua tiga wakna anggur bik jeruk pak era mau mangan jeruk bik anggur ya dipangan putuning dan ger boe susu ini kalau gue umbruk-umbruk guys aku nih susu dikei wong-wong podo apa jenisnya tilik ini gue panganan di gawa no nak makan yang tak obek no buah cacahku yo beliur susu kalau roti yo ije pak er oleh mangan roti sing mangan nak yo wong ini ki yo orang ngentek no ije pas seneng panganan roti aku wongnya doyan roti lah yo sampai orang ngentek no nak makan di gawa nih bengkel nih tinggal tak gawa nih rono tak gawa nih rono tak weno cucu barang yo cek orang entek baru lo. Roma kelapa ngono iki yo dienggo pangan Pak ya bahaya pemirsa. Ini nek nek duit yo dienggo tumbas ndok dikane dikek Mbak Lipah lek ngatemi Mbah Damis, Encing, Tika. Duit tak nggo tuku ndok dadi sekilo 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 lah sekilo kuwi dienggo telung dino iki. Kadang gak enek. Oke sekilo ki telung dino. Mak ame Pak Ejete ya alhamdulillah terus ya dibantu embe obat barang guys, obate kuwi dibantu embe obat terus bareng ngono alhamdulillah wis lumayan garing dicopot karek sesuk nek guys sesuk ki hasilnya kayak gimana nek nek pamane garing ya wis buh mano tempe dokter kono guys pomone dikongkon ninggone PKU rumah sakit ninggone poli maksudku yo monggo kerso jarine ngene nunggu BPJS-nya sampai aktif jadi sementara pesa di sini aku kan yo bingung guys terus bareng ya enggak apa-apa nanti pakai obat ini ya terus dikek terus aku tutupi demi kebaikan orang tua apa ya oke emang wis tuku resep wis tak nyukno obate wis diombe bae ya tak ombe diombe kabeh guys jombe ya matur nuwun sing akeh pemirsaku semuanya wis dongakno pae terus wis ngekeki saran dan ini dan itu terus wis ngekeki apa jenenge Mbak aja diseneni lah ndik iki ngene lho pemirsa ceritane iki kan wis turu eh yo. Turu kan dalam keadaan perut kosong kuwi jam 11:30 yo. Pokoke jam 11 wis sithik sekitar sampe. Sampai 12:30 luwih sampe jam 1. Iki kan terus mangan yo. Bar mangan, terus siang ini kan orang enek kegiatan. Bu. Terus kepacu turu, gak yo tak gugah pipi petengi warek ngono lho pemirsa
Lir-lir aku iki nyeneni iki bukan mbok tak seneni terus mbok kongkon apa lho mbak wong wis tuwek merga iki mau wis lagi bermangan terus turu dan nek wong turu kok ora oleh permangan guys jadi ini aku iki sayang mbek Pak E makanya aku terus jadi koyo ngono mang ya sepurane nek pemirsane pamane nek sing gak ngerti wong turu kok mbok seneni lha mergo iku bar tak bar mangan bar turu mangan masa ape bali turu nek gak yo ngono terus dibul iki tensine yo bali 150 nek gak yo piye gulane ora stabil enggak medun aku dhewe yo bingung juga gula ya sebelumnya matur nuwun wis sudah mbok kasih saran makan buah ini lauknya ini sagone nganggo ini dek jeruk ki gak oleh tenan ya guys sih aku kalau cekot-cekot tak cekeli kok nek melayu anggur mangan anggur ki sedino mok pelutok masuk gak oleh Pak iki nek masalah panganan ki jek iso terkendalikan pemirsa tapi nek masalah rokok jarine nek ora rokok linglung koyo wong gliwo nek ngene mang terus akhirnya biasanya rokok ki sedina ngono ngebul nek ping 7 nek ping 8 ki wis peleng ora rokok tapi ndek iki kae jajal gone Mas Wawan siji jajal kok gak apa-apa jute ora rokok saiki gak tau watuk guys yo mak yo Pak Es saiki gak rokok gak patek watuk yo aku nek makan iki lilir dene ning opake heeh kok gak watuk kok alhamdulillah kok sudane akeh berarti kan yo kok rokok yo aku sing ngono yo jute ora rokok ki mau ki rokok mak pembisan gak apa-apa Pak pembisan rokok nek iki ku nek roh makem disemeni lambene cerewete mbayani sangat sehat. Aku tidak mau. Cerewet. Ya, terlanjur kayak sadah iki. Ora perkara sadah nek lorone iku lho. Ku nek loro nek nambah lorone. Lha nek dianjur gak dikitar sadah. Iya, ki mah ben pisan. Aku nek ora rokok kok koyo wong glewu ngalor ngidul. Aku ki yo dijak omongan ki mbok Pak karek kowe. Yang sitok ae lho yo jakeh-akeh aku ngono. Terus sitok mangdi anu guys. Ki wonge cerewet tapi ora tegonan emak iki nganu deal ngono terus malah marai rungkat aduh wis ngono ya pemirsa ya kingko ape tak weno Mbak Artini ngadu kembul ya ben marah sangar jane di ada yang ini ya guys ya apa jenenge kayak hantaran ngono iki ya alah kok engko paling ya ada ya digawak sing penting isine. Dikeki kemul. Walah kemule kok loro men. Ya ya ni tenan. Kok ding kok bojone. Tiwas tuku buntel loro mang. Tak simpeni ya. Yo. Nera sitok e. Maksude engko tak ngendi mang engko tak gak sedeng, lalah sedeng. Iki tak simpeni ya. So nek ndang ana acara ulang tahun apa acara sopo nih rabi ki kadone nih panjang umur ki rabi peng loro guys Mbak Hartini bahaya nih yang pertama kaya urung di anak untuk wong bayangan terus iki rabi nih untuk wong senor itu ban sesuk nek ape anu nek tonggone nah apa melo iring-iring senori kono aku yoyo mendarat neng kono guys rewang wes kono Mbak Deni pamit terima kasih yang sudah menonton channel Deni Isma tak dongak rezeki yang tambah lancar diparingi sehat seger waras panjang umur HP ini biar pet londot pesan wes kono Mbak Deni pamit becek ketetak lakak taro dadi wong apik aja sampai ngelarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora dodol koar guys jan. Ngenteni nek bar ewah pesisan iki. Jane bar kulakan kabeh guys iki mang. Nek opo kok kulak tak luk ora dodol iki mang. Oh, tangi mbok tangi malah ngeluh dah sih.